Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah wa syukurillah la quwata wa la quwata illa billah. Mak Cange Yulimbo. Inggih. Kaya kula niku jembleng selendang gumun setahun. Pripun. Masya Allah, ternyata masyarakat Bujel. Nggih. Biarpun sekupnya di kelurahan. Nggih. Tapi kaya kelasnya wonten ing kabupaten. Mula Ngaten tepuk nggih, tangan ngaten kagem nggih. masyarakat Bujel tahun hari ini. Nggih. Nadyan mapanipun wonten Saestu. Karang Padesan Nggih. ning pun kados wonten ing kita, nggih ta? Nggih, saestu. Nggih, Kula niku nggih. dadi dagelan pun enten pirang puluh tahun. Nggih. Lagek bengi niki rekor muri kula, Pak. Dagelan diliwatne pinggir kali, Pak. Kaya jan kuli kaya wong nyuluh kodhok Nggih. Masya Allah. Matur sembah nuwun Mas Dalang. Nggih. Krana beliau ingkang ngamangku gati, piyayi-piyayi ingkang berkompeten dari jajaran Forkopimjam, wonten Mbah Camat yang mewakili atau beliaunya juga rawuh dari TNI Polri, dari masyarakat elemen berbagai sedayanipun makempal dados tunggal. Tur mboten ngirangi subasita sopan santun adat ketimuran unggah-ungguh tata traptrusilaning piyayi Jawi, beliau Mbah Lurah Wahyu. Ini biarpun beliau itu ngasta wonten ing kelurahan, tapi secara kebijaksanaan untuk memprioritaskan masyarakat Bujel sedayanipun. Amin. Dipun cobi penjan raoske cobi. Sing mirsani sayek guyub rukun kados ngeten iki pendah bombong penggalih panjenengan. Nggih, bombong mongkok sanget. Wah, kula niki ngati angen-angen pun enten setahun. Pripun? Kula kok arep nderekke panjenengan kula ngati sinau, Mas. Sinau. Dalang iki dalang ngendi tur fenomenal kok ngendi kula ngaten. Lah panjenengan apa supe to Mas kalih kula? Rumiyin nate pentas kalih kula dateng balik papan Kaltim. Masya Allah. Manggenipun wonten dom mriku semanten. Wonten lapangan dom Nggih. pinggir pantai niku. Menawi mboten klentu 2017 menika. Masya Allah, yayi kok si awet enom kaya Nggih. ngene to. Malah tuwek mbiyen kali saniki lho. Wah, sampane ketoke junjung bosok bareng anu terus diceblokke. Mboten. Sampai napa mboten kelingan to, Mas? Dereke Mas Parjito nggih. Nggih, Mas Kentir ngoten mawon. Ampun to, yayi kok. Mboten napa-napa. Manu pangapunten, kula niku sok kula mboten sok nate nyonyok penggaling yayi kathah. Mungkin nek kula ngomongke kentir ngoten lak ndak saru wong kula larine penjan piyayi sepuh kok. Ngaten nggih. Nggih, halung gendeng ngoten mawon malah. Arwane leh genak ngoten lho maksudnya. Mas, sampean paling tidak kudu iso mirsani kepiye bengi iki ngono. Iso ndelok ngono lho. Mas Marjito iki lenggah. Biyen petuk ning Kalimantan apa ora kelingan apa? Sapa? Beliaunya ini lho, Pak Marjito ya? Pak Marjito. Di. Ini lho. Dalange kaya ngene kok iso lagek teko ndi iki lho. Rangkep sak kimu Pak. Loh, rangkep napa? Rangkep pripun to, Mas? Ya dalang ya bakul tremos barang sak. Lah wong iki dalang ora ndek asisten ki ya ngene iki mandiri. Iya. Mula pangapunten Mas. Kula Nggih, niku nggih. Sampean ki Mbah Wahyu, Mbah Lurah, masyarakat. hebat ya. Pak Wayan. Oh, Mbah Lurah Mbah Wayan. Mbah Wayan. Sopo to sing nulis Wahyu mo sapa? Contonge sapa? Pangapunten Mbah Lurah, jan. Wis jan asisten. Awakmu ki lek rapal teko sing ngapal. Sampean Mas mriki Mas. Wong niku wau tra kula blegongi kok, Mas. Oh, ngoten nggih. Jane panjenengan ngendika awit wau Pak Lurah Mbah Wahyu, pancen kula umbar mawon wis ben kisinan kula. Jenengan ki untung kok kula ki dadi dagelan kulino kisinan. Dadi ora spiro nemen ngoten. Iya. Piye Mas Lutut? Ya wis ngene ae. Loh, kok ngene piye to lha iki piyayi sakmene kathah iki ya melu pengen seneng-seneng e kok iso. Gumun aku iki. Gumun pripun? Bujel nanggap wayang panggoe gedhi mek trimo ngresmekne jeding iki aku jalera. Oh, ngresmekke jeding lah. Matane. Iki fasilitas umum masyarakat kok iso. Ora ngresmekne kamar mandi iki. Ora ngawur ya. Tak kira lek ngresmekne kamar mandi iki. Oh iki acarane menyongsong untuk Hari Pahlawan. Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Kalian Hari Pahlawan. Pahlawan. Nggih, Ya. Yo gene kudune lak paham to 28
Oktober itu Ya, Hari Sumpah Pemuda. Itu harus kita pegang. Sebagai warga Indonesia yang baik, kita harus ingat PHBN, peringatan Hari Besar Nasional. 28 Oktober. Sumpah Pemuda. Ini apa? Apal. 10 November. Hari Pahlawan. 21 April. R.A. Kartini. Niki sekolah, Pak. Sekolah. 2 Mei. Pendidikan Nasional. 17 Agustus. Kemerdekaan Republik Indonesia. 5 April Jumat Pahing. Geblake Pae. Kuwi nyen. Apa ini Hari Besar Nasional kok? Jumat Pahing. Wong tua ki ya pahlawan. Wah. Apapun bentuk pahlawan, kamu kan tahu. Apa arti dari pahlawan kan tahu toh. Pahlawan itu diambil dari kata pahla itu pahlawan itu pelaku. Nah, Bisa ora kowe? loh, pahlawan. Ayo jelas nih, Mas. Bisa ora kowe? Mboten saged. Bisa ora? Mboten. Rasane mburi. Oh iya, iya. Sini. Sing tuwek sampean. Pokoknya sing ra iso kudu manggon guri. Nah, Nggih, Mas. Mas. Iya. Soalnya kalau kalian Mas Kluthuk Loh, itu Gong. ada satu Harus penyelesaian yang positif. harus Oke. disampaikan Iso dengan ya baik. iso, ora ya Ora ora. ya ora. Ayo. Ngono. Pahlawan niku napa? Iso ora kowe iki? Mboten. Nek mburi. Nang guri, nang guri. Ora iso kok nang ngarep guri. sini. Ganteng oleh. Tapi ilmumu ki sini. Iki Sing gak iso kudu ning Nek Nang mburi. guri. Lah kamu kok aku ora iso. Lah iya, kok ning ngarep kowe? Lho, kudune. Nek mburi. Lah iya wis to. Jadi Sing ora iso ning mburi kok iso. tambah rungokne kowe iki apa? Lho lah kok kowe mubeng rene ngopo? Aku yo ora iso. Ayo padha wae kok iso. Ah, Bahasane. Pahlawan ki saka tembung pahlaki pahlawan tu pelaku. Jadi sosok seseorang yang melakukan sesuatu tanpa mempunyai tendensi utawa pamrih apa wae, itu patut disebut pahlawan. Mulane pahlawan-pahlawan biyen perang karo Jepang, perang karo Belanda, Oke. kuwi ora duwe pamrih apa-apa. Mung pamrih siji, negara kita yang tercinta, negara Republik Indonesia tetap merdeka. Alhamdulillah. Loh, dadi pahlawan iku yang ngono kuwi. Jadi pahla iki Pahlawan ki pelaku. Dadi wong sing melakukan sesuatu tanpa pamrih golek pahala kuwi pahlawan. Nek enek sing mastani jutawan. Jutawan. Lah nek jutawan iki. Jutawan ki juta ki duit, wan ki pelaku. Dadi wong sing akeh duwite kuwi jutawan. Nek dermawan. Derma ki dharma, dharma ki sedekah. Wan ki pelaku. Dadi wong sing seneng sedekah ki dermawan. Iso iki. Ayo pinter ya, Lho pinter. nggih lho. Budayawan. Budayawan, budaya ki budaya, wan tu pelaku. Dadi wong sing nglakoni atribut budaya iku iso diarani budayawan. Lho. Lah nek bakwan. Pak, Padha enek wane kok iso ngono. apa kuwi mau? Bakwan. Ayo nek bakwan apa tegese? Bakwan, bak ki wong wedok. Terus Wan ki pelaku. Terus? Dadi sing nggih bakwan ki wong wedok-wedok. lah wong lanang gawe apa kek? Cilot. Kowe iki agar Apa enek kok bakwan mbok tekoni iki rumah samu ki lho. Inilah bentuk syukur. Iya, wis to diomongi. Syukur yang luar biasa. Luar biasa. Mbah Lurah. Mbah Lurah Wayan. Wayan iki asmane iki nun sewu. Iki kaya-kaya piantun Bali. Iya, iya. Wayan ki. Ya lah. Jadi- Tapi insya Allah namanya Bali, tapi beliaunya cinta terhadap Jawa Timur, tresno karo Mbujel, dan alhamdulillah mengangkat harkat budaya ono ing tlatah Mbujel kene. Tepuk tangan kagem Mbah Loh. Lurah. Lho, Iki lek rangin iki lho, penonton Aku- wayangan begini dicepaki gazebo iki lek ra Mbujel iki rangin iki. Loh ini memang tempat untuk apa jenis berwisata kok iso. Oh wisata kene. Bengken no. Oh. Delok mburi ki akeh wisata tok. Bengi ki akeh iki. Loh, iki pengunjungnya yo ngene iki pengunjung iki. Piye to kowe iki? Ya iki ki nggon destinasi Oh wisata. iya aku ngono seneng lho. aku memang. Mula pangapunten Mas Prajito. Nggih. Mbah Lurah menika mujudaken syukur. Syukuripun ingkang inggil Nggih. ing dalu menika lak ingkang dipun wastani guwak ragat. Ah, nggih. Kabeh niku sing dijangka lak nek wis guwak ragat ben iso entuk nikmat. Ah, Tur sing dono di- rasa. Nggih, ingkang dipun ijabahi menika ingkang nikmat dipun paringi kalian Gusti Allah Gusti Subhanahu Allah, wa taala. Syukur ki penting, Mas. Syukur itu penting karena semua itu adalah titipan. Mbah Lurah kagungan jabatan itu ya amanah. Wong sugih sing gelem sedekah kuwi ya amanah. Mbah Lurah. Nyapa? Anakku kok Mbah Lurah mbok pamerne. Anakku sing ngene iki lho. Nyapa? Ning Polsek Mojokerto ya. Alah. Dinas po. Nyopet kecekel ndek iki. Lah wong anake nyopet kok kecekel iki lho kok iso paling tidak dicontoh. Contoh sapa? Ini ki kesuksesan masyarakat Ya. Bujel. Iso nggelar kaya ngene ndae kok mangsane. Urunan kok ngene iki. Lah mula iki ana tongkat estafet ki to. Iki Nggih. rukun ngene iki lho. Hmm. Kaya mbujeli rukun. Pripun?
enek apa wae urunan, enek apa wae kerja bakti. Nggih, Iki hebat, ora beda-bedake siji lan liyane. piye, Mas? Gen kuwi ngeri. Nek nggone sampeyan. Masyarakat iki ya ora kaya bujul kene. Nek bujel lak duduk sama rendah. Berdiri sama tinggi. Berbineka tunggal ika. Iya. Kegotong royongan. Itu selalu ditanamkan. Mm. Lek nggon kuwi masyarakat iki enek dua kubu, Pak. Kok iso ngono? Akhirnya perselisihan tuh timbul antara satu dengan yang lain. Hmm. Ngeri sampai saiki. Mas. Loh iya, sampai jam malam tuh dibatasi. Antarane dalam bermasyarakat. Iya, Hmm. ngeri. Jadi enek perbedaan pendapat, ada perbedaan segalanya. Jauh Pak kali Loh. dalam penjenengan. Ah, nggih, nggih, tebih. Enek jam malam nggonku ki ya. Wong wedok ki maksimal metu bengi jam 10. Wong Wong wedok. wedok. Wong Nggak boleh lebih. iya, lek wong lanang ki metu bengi jam 12, kuwi nguyuh dicekel. Nggonku ki koyo ngono. Wah berarti nggak sejuk Pak niki Pak. Ah, nggih, nggih. Kuwi Wah. paling tidak harus ono penyaringan, Ah. sosialisasi tentang kegotong royongan dan keguyup rukunan. Ah. Lah nyapa dadak Lho sosial. nganti ono batasan waktu kok. Lah nggih. Lah kok dadak sosialisasi ki lho nyapa. Kene iki sing kerja bengi ya menghormati sing kerja bengi, Lah, iya. sing kerjane pagi ya menghormati sing kerjane pagi. Lah iya to. Lah nek nggonmu nganti bocah wedok utawa wong Metu wedok. bengi kok jam 10. Niku maksimal. Wong Sing lanang jam 12 bengi ya, Heeh. nguyuh dicekel. Lah berarti ora sejuk hubungane. Lah nyapa ora sejuk. Ha wong lanang jam 12 bengi metu ming nguyuh tok dicekel ki. Lah lek ra cekel bre obat mabit ki Mas. Masa dikawat ngono. Ambok kowe ning ngarepe ben kuyon raimu kuwi. Wong Wong ngomong nesu. apik kok. Wong iso- ana sunan lho. Ora nesu dirungokke piyai-piyai sing Kowe iki lho sing kudu ngrungokne gagasan omonganku. piye Lah ya kuwi mau lho wong nguyuh. dicekel. Lah, kowe tau tumon. Terus ditang ngono. Ora binggit Sesuk-esuk nganggur. nyapa. Cekel notekku ya, Le. Tak tonyo tenan kowe engko. Lah nek tenggen kula nggih mboten jam-jaman nek trimo Lah, wong niki nguyuh lho, Mas. dicekel, isu ya dicekel, awan ya dicekel, sore ya dicekel. Oh, kita curhat, kita curhat. Mangsane. Curhat. Kersanipun sekeca nggih, Mas. Nggih. Sedaya nampi berkahan barokah. Insyaallah ingkang lenggah dipun dongaken sedaya paringi seger waras. Amin, amin, Paringi amin ya kathah rabbal rezeki. Amin. alamin. Kaangkat derajatipun. Amin. Niki dalu lak syukuran. Syukuran, Syukuran ki penting, Mas. Eh? Piyayi mbujel ki ketoke sugih ya ora malih. Uripe penak ya ora ndangak, tegese sombong ya mboten. Tak omongi kowe. Wong ki tak dodoi. Wong syukur ki non sewu. Anu, non sewu, Pak. Nggih, Ning nggih, kene terima. to nyapu to dadak rono. Aku Aku ning kono ya penak kok iso. tak sapa jenenge? Sopan Pak Marjito. Pak Parjito. Biasanya nek tulisan iki sapa no? Boten, boten. Niki lho, niki lho, niki lho, niki lho, niki lho, niki lho, niki lho. Oh dipindahi Ah, satu. niki. Oh, nggih menika. Ki bokong menika. Hei, asmane Pak Marjito. Iki lho neng neng anu ning gone epek epek ning epek, Ah, epek timangkel. ah, Oh, diwaca, nggih. no. Pak Warsito. Ah, Ngeten. Oh, Nun sewu Pak Warsito. pripun, pripun. Lek kritik ngomongnya syukur ki nun sewu. Saya itu bisa menganalisa dan saya itu mempunyai riset penelitian. Ah, nggih, nggih. Ngomong syukur loh. Ah, syukur. Wong lek ngomong syukur iku mbiyen iso didelok secara apa tindakannya. nggih. Tapi sekarang dengan era globalisasi, Pripun? zaman milenial, ini kita bisa melihat wong sing syukur gede karo wong sing ora seneng syukur. Contone nggen pundi? Tak omongi. Bedane piye? Secara bedane? fisik, wong ki lek syukure gede iki iso didelok, wong sing ora syukur iso didelok secara fisik. Kon awak. Awak Contone lek wong lanang lho. lanang. Nun sewu. Ya. Saya bisa menekankan bahwasanya wong lanang ki syukure gede, insya Allah 99,9% ini kedepannya besok bakal mlebu swarga. Alhamdulillah. Mergo syukure gede, Alhamdulillah. mempunyai tanggung jawab yang tinggi untuk ngopeni keluarga. Ah, Nggih cagake Cagake keluarga. Tapi lek wong wedok itu ada dua kriteria. Apa, Mas? Wong wedok sing ayu, iki malah duduhke wong sing kurang syukur. Iki simbene Mas Par. Tak omongi kowe. Kita ki Tak Nggih. omong. Niku ayu-ayu lho. Loh, kita Nggih. omongi. Nggih. Iki realita lho. piye piye? Iki penelitian. Lho. Wong ki lek ayu ki malah besok ki nun sewu kurang syukur. Contone Tak omongi. Wong wedok wis diparingi rambut ngemak bakung. Sok kala sik kurang trima pinarangan saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. bener. Sing Terus? disemirabang. Ya ora? Nggih, Ya ora? nggih. Mripat wis blalak-blalak. Ah, Sik ya. kurang trima, templeki lensa, templeki plastik. Agene bojomu ya mbok paringi lensa iki ya nggih lensa ayu kok. Tak templeki lensa lah kok lensane putih malah melek koyo kuntilanak iki lho. Ayo delok-delok. Iya apa ora? Nggih. Kurang syukur apa ora? Jelas. Malah ndekne nggih lensa lho. Hmm. Enek wong mulih ke luar negeri, Pripun? nggawe lensa ndelang ngewangi mboke cetik geni. Akhire piye? Genine meletik ning mripate. Saiki pripun? PC bocahe. Kena azab. Azab. Kena azab Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bener-bener.
Irung wis bangir wong sik kurang trima. Ah nggih. Sik disuntik silikon ben bangir. Ah. Bojoku yo contoh nyontoh ngoten niku, Pak. Oh nggih. Ben bangir suntik silikon, malah ora mancung lho. Loh, lah kok malah miring ngene. Saiki mu irunge kok lawa. Kudune yang silikon ki lah bangir Nah, to. kuwi ora bangir malah ndledek ngene. Kuwi dielingke karo Salah sewu salah wis. kedaden nek Salah kuwi. kedaden Ah, kurang nggih. syukur. Untu wis miji timun. Wis apik. Pinaringan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala untu wis miji timun. Sik kurang trima sik dikawat sik dibegel. Tur diganti kaya gigi kelinci Gigi kae. kelinci. Bojomu ya gigi kelinci ya. Ki ngawur ki mah nyambik. Dadi gedhi. Ya Ya ora. Oke. Wong ayu ki malah kurang syukur. Ah, nggih. Malah besok saya bisa meyakinkan nekankan wong ayu ki besok cadangane malah neraka. Wong ayu. Neraka. Wong ayu iki Neraka. Budek jane iki. anek sing nggon swarga. Swarga ki malah wong sing elek-elek. Mergo syukure gedhe, oleh rezeki sithik akeh ora dienggo maneka warna, diklumpuke dadi siji, insyaallah dienggo munggah ning tanah suci, munggah haji. Alhamdulillah. Wong elek kaya ngono kuwi, Mula nek wong wedok-wedok kuwi sing elek-elek malah swarga. malah swarga, mergo syukure gedhi. ayu-ayu ngene iki Bahaya kuwi. Gambling, isuk main gambling. neraka iki. Ya mbok, Elek swarga. swarga. Kowe ngomongi kudu iso nglakoni lho. Iya ya, Tenanan lho. iya. Sampeyan muni piye? Ayu ki neraka, Elek swarga. seksi panjenengan Mas Ah, Panji. nggih, kula sekseni, kula sekseni. Mbah Lurah sak perangkate lenggah disekseni. Ah, Iya, ya. Ini maju. Napa? Iso nggelar kudu iso. Gulung. Gulung. Ada pertanyaan. Pasti ada jawaban. Wong buka kudu Nutup, iso. Jagung bakaran. tanggung perkarane. Purwodadi kutane. Sing dadi nyatane. Kuwit omong tak takoni ra iso jawab. Tapuk lambene. Sing ngongkon sampean. Urung mbok dhewe. tekoni mbok Ah tapuk. sing mbok kongkon kok. Ayu neraka elek swarga. Ya, Sing nimbali sampean sinten? Mbah Lurah, Asmane Pak Wayan. kagungan garwa. Kedah, Wedok apa lanang? bedok. Nek munyawang mau ayu pelek. Liyane kuwi ya. Piye to kowe iki? Lah wong sing ngomong sampean dhewe wedok kuwi nek ayu neraka elek swarga. Garwane Mbah Lurah kuwi lho ayu pelek. Liyane kuwi nyambut aja. Bu Lurah tidak Bu Lho, Lurah. omong ayu pelek ngono lho. Bu Lurah, Ayu pelek. aja kuwi aja. Loh. Nek kok bakal mindoh ndi lho. Ora iso wong kowe omong ayu neraka elek swarga kok ayu pelek. Ya ora mesti yo kadang ayu kadang elek berarti. Loh. Ayo satu jawaban. Ayu, ayu, ayu. Ah, neraka berarti. Neraka wong Gitu, mau Mas. wis muni kok ayu neraka elek Swarga swarga. kok. Jane Hmm. neraka tapi sarene tresno karo Pak Wayan, terus nyungkuyung masyarakat, terus nanggap wayang akhirnya swarga. Ngono lho dadi mek ngono lagi. Sing neraka ya kowe dhewe kuwi lho iso. Iya. Wong kok lem bleset. Nembang jajali. Iso nembang to? Iso. Nembang karo penyanyi apa dhewe? Dhewe sik, Ya, dhewe sik, dhewe sik. iso awakmu ki suwira nyanyi. Nek gobyos. Nyuwun pangestu. Nggih. Sinden-sinden senior Oh iki. iya. Ah. Gede. Nah, Dan ora bleset. Kowe ro sinden nomor 3 sisih kene. lho kuwi langsung iku. Kuwi sing mare istimewa kudu suarane. Apa? Nek bengi bar nyuroke nguyuhe batere ramu. Ngono kae. Remangsamu. Ora paham kok cemu sak pira, Mas? Coba. Kembang iso mboten. Iso. Nyuwun pangestu kae karo. Tau ngrungokke ta. Tau ngrungokke nggonku yo. Wah, jan koyo wong nyigar keramik. Saged. Iso. Man. Iso. Ya Mas, lagune ane ya Mas, manut nggih. Coba Bismillahirrahmanirrahim. saged saestu lho. Lihat sedaya nggih Pak De, Bude. Apunten Pak Parjito. Ah nggih, nyemanggaken. Jan dalange nek sepuh iki suguhane Lah niki minimalis. Nek dalang nom Mas Kangko, Mas Cahyo, Mas Bayu ngono kae ngarep mesti ono iki mek cukup roti kering. niki Suguhane niki mawon gowo roti dhewe. kering ngono Niki kon gowo dhewe. Masyaallah. Pancen bengi iki tanggapane borongan. Jan lahirin ya. Ah, Allah. nggih. Coba Mas, coba Mas. Cene sak Mas. Pancen dalang kentir iku benten kok. Beda. Wong aku lino nginceng. Lah, karo untuk kok ning Kalimantan Ambon. Rei rei rei. Rari rari rei. Rari rari rai ra ira. Rari rai ra. Lagi Mas Duduk. Ayo, Rei rei rei. aku seneng iki. Rari rari rei.
Piye to kok gak Cangkeme iki lho. Ayo. Lah wong kene wis muni kok iso gunane lambemu ki nggih muni. Ora kok terus meneng wae mek tingati. Jare mau iso nembang. Lambemu ki lho. Kowe iki muni kok. Terus kok meneng ae. Tak idoni kok. Lah wong wis nembang lho. Lah nggih jarene mau iso Mas nembang. Dalang ki mulai jejeg keprak. Kene lak sanggit ndang langsung santak to. ngono. Sindene nembang. Dadi ngerti greget. Nah, ngono lho. Bagaimana? Lho, kowe kene wis musik muni, kene muni kok sampean gak bunyi ki piye? Ya piye aku piye? Kowe engko tak ijolne sitok ning kono lho kowe engko. Malah Aku piye? napase metu. Napas. Oke. Ambekane ditokke. Ya. Ayo Mas, musik Mas. Ngono ya tak kokon. Musike oke ra yo. Aku piye? Napase ditokke. Ya. Ini Mas. sak. Rei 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 rari rari rei rari rari rai rari rari rai koclok masuk iki. Nyapa malah mbok abab yo. Jare napase kon ngetokne. Napase metu ki karo bengok, Karo piye? karo metu suarane. Aku lak napasku metu. Re. Ya ana suarane. Laku. Ambil napas kuwi arep nyumara ngono lho Nah, Mas. ngono Karo piye? Suarane metu, napase metu. Heeh. Lah ngisin-ngisini to kowe. Piye iki? Kok piye? Napase metu, suarane metu bengok. Nah, Ngono lho. Ya Mas. Aja mari budrek musisi ya. iso mulai eling. Bengok napase metu bengok. Ya. Nggih. Rei Oi! Rari rari rai Oh! Oh! ngisin-ngisini Pancen angel kok Sing angel. angel niku lho Mas Parjito niku lho sing angel niku lho. sampean ki jo ngisin-ngisini Mas Parjito. Ayo. Kelasé Kalimantan, Ah. Sumatera, njajah. Digowo adoh-adoh kok malah. Iki ora trimo ming dalam kota, dalam daerah, luar kota, luar pulau, luar angkasa. Iki mumpuni. Isi. Sembrono. Sembrono Lah lah. niki lho sing ngomong niku kon bengok mangga bengok rasah. Nyapa sebabnya laris? Nyapa? Kuwi lho gawane ning kene iki lho. Mula laris. Ayo musik. Ngono kuwi. Nek wis aku re terus sampean rari rari rai rai ra rari rari ra. Ngono lho. Iya. Aku re sampean rari rari ra. Rari Engko. Nanti ora saiki, engko ngenteni sik. Ora kesusu. Latah kok. Rumangsamu. Engko sik, yuk musik. Ora tau bener. Rari rari ra rai ra rari rari ra. Masuk duduk masuk. Rei masuk rari rari ra rai ra rari rari ra. Ayo ndak punya Mas duduk dia. Musik ndak. Rei terus lehmu muni kapan? Jare engko Saiki. ra. Wis ora nembang karo kowe. Diomongi angel-angel. Kowe iki nek dijak nembang kok iso tenanan ngono Iya, kok iya. iso. Ayo, awas. Loro. Iso tenan apa ora? Iso. Ganti wae A minor coba. Wangel kok. Lale lale lelo lale terbangi. Tak deh, tak deh, tak deh, tak. Apa? Napa? Enak nggih lambemu apik aku. Saya itu gawe contoh dulu, sampel dulu. Awas. Mencontohi. Ganti neh. Lare-lare. Mas. Mas. Magadi. Mas mbok
panjenengan ki Angel. melu kepiye ngono lho. Angel niku. Bocah niku angel kok omong-omongane. Kowe ki jan Mas Parjito ki ya lek ngarep-ngarep sampean ki paling ora diunggulke lho kowe. Iya iya ya. Kok iso mbok yo nglenggahke Mas Parjito Lah sisik. nyapa dilenggane wong iso linggo dhewe. Ngono. Kalau masalah dalange iki lara kuwi. Maksudnya gini, kono Kyai Sepuh, Seru lek tuwek enom ora nrutus. maksudnya ki Mas Parjito lenggah ki tujuane apa? Yo dalang mosok ngono mudin kuwi ya. Kowe lak ngerti to dalang lak mesti atribute ngagem blangkon. Iya nggih blangkon. Nggih helm lho ya dikira pemadam kebakaran. Awur ben dipangku penak kono lho. Pura iki bangku iki. Ojak omong-omongan kok iso suwe. Sing serius, serius. Nah, serius Mas. Ah, sing serius ngono. Nggih nggih Pak Parsito. Nggih Iya. nggih Pak Parsito. Salatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah ya salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin matur nuwun dumateng Mbah Lurah Selen. Atur suwun, Mbak. Lho, Nembang kok. jan seneni Mas. Piye to ditembangke ngono nganggo Wong syair. wis diiringi kaya mau ki manut karo awale ngono lho. Mungkin bakal mikir neh lah aku dadak-dadak nih giting aku. Pekerjaan apapun pasti bawa resiko pemikiran ngono lho. Yo, Ya ya. matur nuwun dumateng Mbah Lurah. Mbah Lurah wayan memang amanah, memang amanah. Masyarakat pasti terarah. Rezekine berkah barokah. Masyarakat pasti terarah. Rezekine berkah barokah. Wong kok apa-apa iso ki. Diomongi kok. Jane gatikan lho jane niku. Matur nuwun sedaya para perangkat. Sedaya perangkat. Nah, perangkat iki ya pas tapi. Sedaya perangkat kabeh hebat, kabeh hebat. Stop. Alon jajal alon. Matur nuwun sedaya perangkat. Coba. Sedaya perangkat kabeh hebat, kabeh hebat. Ngene iki lak ya melu seneng to. Senengku mek mewakili kanca-kanca. Sampeyan ki tuwa ning tuture iso digawa ngono lho. Dadi perangkat aja maksiat. Siap. Iki piye iki? Alah mbuh. Siap. Dadi perangkat aja maksiat. Insya Allah iso manfaat. Dadi perangkat aja maksiat. Insya Allah bisa manfaat. Aduh. Kowe iki kok iso padha ae karo kono. Tak getek dilak datukmu. Matur nuwun penonton sedaya. Ingkang sampun mirsani budaya. Sareng-sareng nderek ndedonga. Mugi sedaya panjang yuswa. Matur nuwun dumateng Pak Dalang. Dalang ingkang sampun gelar wayang. Kapyayine sepuh sregep sembayang. Tumindak maksiat kuwi arang-arang. Iso to ya. Pinter, Tumindak pinter. maksiat arang-arang. Arang ora tahu bahkan ndak pernah. Amin. Ya lek pas kilap tok kadang-kadang lakoni. Bapak Dalang ngasta sinden songo. Sinde songo ndi terus yo songo iki. Lah, songo lho. Songo. Ayo. Bapak Dalang ngasta sinden songo. Halus. Songo. Yen tak delok
Nindake perintah agama. Ana sing enom, ana sing tuwa. Enom tuwa besok suwarga. Ana enom, ana sing tuwa. Enom tuwa besok suwarga. Sing pinggir dhewe bocahe ayu. yu kuwi ngono ya idamanku ya Alah. idamanku. Yen sandinge rada lemu. kuwi ngono uga gendakanku. Wah, tak jotos tenan kowe. Wong apik-apik kok iso. Ayo kene, Dok. Salatullah, salamullah. Ayo, Mer. Allah Tuhan. Ayo, Meri. Ayo, Mer. Kata Mer. Salamullah. Allah Yasin Habibillah. Kene, Dok, karo Mas Kuduk, Dok. Coba. Dan tak golekne sing apik. Kene, Malah kaya pegawene Bang Mekar wae dandelamu. Kene. Aku. Wes, sampean karo aku, Dok. Sini, Dok. Selamat malam. Gandenganmu ki aku. Aki sakmene iki cop-copane sepiro? Wes to nikmatono. Nikmatono. Siji Bersyukur desa mawa cara. Kowe lho Aki. Nggih. Aki kan nek timbele loro sistok positif, sistok negatif. Nggih. Men karo plus. Betul. Tak delok anu cop-cop. Sing plus di sing min di ngono to. Antara plus karo mini ombone ra padha lho, Mas. Tambah 50 tak jol iki 50. Wis to syukurono kabeh iki wis dindom dhewe-dhewe ginarise dhewe-dhewe. Nyuwun pirsa Mas Parjito kan. Nggih, pripun? Gandengane iki pasmu ya karo iki. Ah, Aku ah. Kuwi cerminan dari dirimu lho, Mas. Aku Iya. biyen yo mbok rayu-rayu ngono kok. Biyen ketok apa, saiki ketok apa. Bojomu apik bakul tahu takwa. Lah nyapa? Iki bakul kacang bandar ta iki. Wis to apapun bentuknya. Nek bojoku iki lak nuwun pangapunten Ya, Mas wis. Parjito. Nggih. Bojo kula niku memang saya haruskan untuk nge-gym setiap pagi satu kali. Iya. Setiap hari satu kali. Mula awake apik. Nggih. Takon nge-gym, takon senam. Bojo ki melayu kok. Lho bojo ki hobine melayu, ben isuk Melayu Sehat. olahraga, lho Mas. nyolong diuber melayu. Oh, ambleset to kuwi kok iso. Gak sayang, gak Wah, sayang. ngono lho. Enggak itu. Wah, lha kok ambumu kucing ngono lho iki. Rumangsamu pemene ning pring apa anan bajing apa? Oh, jeding. Ini ya, Dok. ya. Dudu awak. Lali lho tak lap. Iya. Ini, Lupa Dok. kok sing ngono. Aku ki nek umpama jejer karo sampeyan, ki kaya-kaya adem atiku, Nduk. Duh, tenan aku lek Ngono. Nduk, Saman yo adem Mas jejer aku. adem tenan. Aku adem. Adem. Aku lek jejel aku ki adem, Nduk. Berarti ayam adem ngono ya, Mas. Ya, adem sing ndur, adem sing sor panas kudu. Dadi Sayang, cintaku, suamiku. Pripun, Dik? Sama lek tresno to karo aku. Nggih. Iki umpamane ya, Mas. Pripun Cahayu? Umpamane aku dadi kembang. Sampean sing dadi apane, Mas? Ayo wis gandengane kembang mesti ana to, Nduk. Yen menawa sampean dadi kembang, aku tak dadi kumbangi. Gak isa. Sebab ana lagune. Piye? Andai engkau jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Tak entup. Mas, berarti aku sampean top iya. terus ya, Mas. engko lek anu tak selintupku. Ma! Ngapa kok dadak nyelintupmu iso? Topmu kan, Mas. Apa? Prigel kan dadi bunga. Heeh. Upama aku ya tanduran pring no piye Mas sampean. Umpama awakmu pringmu aku dadi bajing. Dadi aku mek seruntul tok ning Lho, sono. ora mbok krowoki. Yo aku ning sono tak krowoki. Ada Apa nek dadi pring gundulmu iki? Kok lek dadi pring aku dadi gendruwone. Wes. Ora indah. Pangga indah Oh, awake enek dhewe wong itu ya dadi pring, sayangku, kucung cintaku. Iya, Dik. Sayang, Dalem sampean tresno to karo aku. cintaku Cintaku. kepadamu tulus Sayang, dengan hati. Sayang, Apa, Dik? umpamane aku dadi kompor. Sampean sing dadi apane, Oh, sayang? Piye, Dik? Umpamane aku dadi kompor. Iya. Sampean dadi apane, sayang? Oh sing lanang gendeng iki wae. Aku lak nyenengke bojoku to. paling resikone duwe bojo ayu yang ngono lek gendeng lho Mas. Makane sampean kudu duwe bojo kaya aku ben tetep waras. Malah sing gendeng kowe kuwi.
Umpama sampean dadi kompor ya Cahayu. Yen jelas sampean kompore aku njur sumbune. Kok iso ngono? Kompor tanpa sumbu, sumbuku ora iso metu mlebu. Mula sumbuku tokno ya, Dik. Iya, Mas. Iya, iya. Dadi aku mbok sumbani terus Iya ya, tak Mas. sumboni. Mas, Apa nduk? kono kan yo pengen dadi kompor Mas. Iya. Aku nggak mau kalah. Sampeyan dadi apa Cahayu? Aku dadi gas LPG Mas. Umpama sampean dadi gas LPG, aku sing dadi regulatore. Dadi mlebu mak Beles, bles. Wes kok gak ngeses blas ya Mas ya. Enggak ngeses Gak belas. ngeses belas. Wes langsung Buntet ya, bongko, Mas. buntet bongko. Bongko apa wis. Sayangku. Apa nek, Dik? Cintaku. Dalem. Hujan gak romantis Ya, belas iya, ya. iya, iya. Umpama aku Ngapain dadi itu? sandal tengene, Mas. Yen sampean dadi sandal, aku dadi jepite. Sandal kalau tanpa jepit tidak ada artinya. Mula kaya ndene tresnaku lan tresnamu iso kejepit dening kaya sandal. Terima kasih Iya, sayangku. Dik. Mas. Jepit kae ning dhuwur, sandale ning ngesor. Heeh. Ibarat sing ning ngesor sampean, sing ning dhuwur aku. Iya senenganku. Aku yo mau kalah Mas. Kayak sandal kayak apa kowe? Kono kan yo ndek sikil to Mas. Aku yo ndek sikil Mas. Apa? Aku pomo aku dadi sepatu Mas. Sampean Sepatu. mau dadi sepatu no, aku dadi teleke. Dadi mbok idek kelet terus ning awakmu. Yo, Kalor ngidur wong loro ting selenting gitu. Heeh. nek mambu selentang sedene kan oh kaya kluthuk Oh, karo Bojone. bojone. Dadi ketara. Ngono, kita berbulan madu ya, Dik. Iya. Wis pokoke sing kepenak. Mas, coba aku minta kodnya, Mas. Minta kodnya, Mas. Minta kod. Ae lho, nyapa tok nglirik ngono ae lho Mas. C, Mas, C, Mas. Kene. Oh alah. Kumi hiligea Oh alah. Indiana. merah hiligea. Ya, Bang. Iya. Siapa tahu Yaro. Asik. Coba kamu dari sini, coba. Kamu dari situ, Gel. Rono. Ki hubungan ki. Awak dhewe ning Rono. ning ngisor tower e Mas awak dhewe. Sing apik ning dhuwur tak jongkrokne kowe. Keluarga penyakit tok. Dek Prigel. Iya sayang. Prigel. Iya. Kamu larinya slow motion. Lah ya. Iya. Ya coba. Biar romantis ya, Iya. Mas. Dek Prigel. Iya sayang. Mas Klidik. Aku. Apakah kamu merindukan aku, sayang? Iya sayang. Aku sangat merindukanmu. Jenenge tangga ya mesti. Kumi hiligea merah hiligea. Siapa tahu Yaro. Rasa cemburu nyapa tau jenenge. Merah hiligea Kumi hiligea Hiligea. Abote masuk cilik. Mas. Apa nih Mas Yosi? Iki masuk cilik bandule abot Ram. Ayo kae. Aku. Ya. Jiwotok sing mah. Mesti meri giyeting kowe. Ning kene, Aku yo Mas adegane tak piye? tuwuh nang kok. Kowe kudu iso romantis lho. Adegan Romantis nek padha nome padha tuweke ngene kok. Ayo penak to karek pok. Karek amoe kok iso. Adegane piye Mas? G. Kamu dari sana slow motion. Iki sapa iki wedok. Loh, aku paling dak ini Sri Devi. Sri Devi. Aku Sanjedu, Berarti Janjedit karo Sri Devi. awakmu serigala. Lho kok apik iki, Mo? Hani. Hani ki sapa? Mary. Eh? Kok Hani? Lho bapakmu, oh mbakmu jenenge Hani to, Bu? Hani ki sayang, apik. Mary. Eh? Oh, ayu kopokan lho iki malah. Piye to? Sing Yo, apik kowe sing iki lho. romantis ngono lho. Kok ngono? Mary. Ya sayangku. Oh, ayu. Sama narep nyapa? Arepe maling. Lho nyedek Kaya kowe iki desik Kok malah. marani dhek kok iso takon Walah, apa? Wong marani kowe kok arepe nyapo Wong iki jenenge. ayu iki gak patek peka lho
lho, Mas. Ki, Mas. Lagumu apa, Mau? Aku paling tak apa Dik, Dik. Kumhelikia. Gemere hari sarung hari. Kan iso Sama bahasa, yo India. malah iso bahasa Angge malah bahasa India barang iso bahasa Inggris pinter. Hari gemere hari tapi Tum tum tum. gemere hari. Hari? No. Ah, Ah. ah, ah. Malah kayak kucing ya. Kowe iki kirek kok kucing. Ora tau ro kucing jae. Kayak kucing karo kiri. Spesial lagu untuk kamu. Nehi. Nehi. Nehi ke puncak gunung tinggi. Naik Hei, kuwi naik kok iso nehi. Naik lek sing muni wong bujel, lek sing muni wong India ya nehi. Ayo sing apik kok iso. Mas. Mas. E minor. Kok ya kanakno ngono ya, Mas. Awake dhewe sawetara ora usah meri Dik. Gak meri aku Mas. Ben jajal. Ning Tok ndi wae. aku? Aku ning ndi? Surpring nah. Dene kono dak. Anda arep ngono kok ya rewel ram lho. Hamko hamise curalo. Masya Allah, modelnya kayak tumpeng iso nyanyi ya. Suarane apik. Hamko hamise curalo. Kowe iki jane iki kemesraan apa latihan senam? Aku pengen Malah pencitraan. kuwi lho, Mas. Hamko hamise curalo. Dil mi kehi tum cubalo. Hamko hamise curalo. Lalah tanganmu. Wong wis guak rono kok terus ngrayang. Lah ya iki tak buak terus golek iki lho. Ya ora ngono boleh lah. kok iso. Tak Tung tak dudah, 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 tung tak dudah. Yo, Bil, tak. vokale kono. Tak. Vokale. Bil. Eh, Hmm. sewengi ngene, sewengi ngene. Tak. Tak. Hamko. Ayo tak. Bil. Anu njaluk disogok. Sik. Mas, iki pengibote iki sok ngiringi qasidah. Kok mbok jak nyanyi India ya blesete adoh to kok iso. Buajahe pojokan ke. Ngono. Adik, nggih. Nggih, rada Tak Dludah. tak dludah. Dan ayo. Ayo, Dan ndange. tak. Tak. Ayo, Dik. Nah. Asik. Asik. Yo. Yo. Sepite tempo. Bil. cepetno, Mas. Cepetno ngene lho, Mas Santan. Ngene. Mas, ngene lho, Mas. Ngene terus. Ngene, Mas. Ayo. Omko hamelo curalo. Amko hamelo curalo. Amko hamelo curalo. Amko hamelo curalo. Ole nare, om nare, ome Oh, amko. Oh, curalo. Dah, tung tak dulu dah, tung tak dulu. Ngene wae ya. Enak. Apik ki. Piye. Kok gak ro Mas? Piye. Wes aku. Nyapa? Bareng tak angkat tak duk nih. Piye, Tak Mas? koyo muni ya. Piye? Oh, LPG-ne metu. Berarti LPG. regulatormu, Mas, sing kurang trep. Regulator gundulmu. Kowe ki yo ngono. Ha kon dhuwur mbok uncane ngisor mbok dedel ya jelas metu to kok iso mangsane. Nyapa, Mas? Tetep aku. Tetep aku.
Gawe isi Coba. staples bar Dek tas. Prigel, Ya. lagune ora angel-angel. Hmm? Iki digaweke mau lak Mbah Lurah pun jam 12. Sudah. Digaweke nuansane rada rame ya, Nduk. Oke. Ben pelok bae. Ya. Pelok bae, pelok bae. Kene. Eh, Pelok. Bojomu tetep diladeni Kene, kok. Nyok. Tulungi to Mas romantis. Oh, iki jan. Mun. Aku bar mbok gendong kok iso ter ngono to Mas. Lah gudelmu. Aku hasrat Mas. Sisi yo gila kowe. Rusak, rusak. Yo ora apa-apa kok karo bojone dhewe. Ya. Aku birahi. Piye? Tak kawin suntik ini, Dek. Suntik cengelmu kowe. Awas, gaweke ya, Mas. Oke. Coba. Oke. Aduh dek aku sing kleru, aja dadi atimu, durung kowe wis nasu. Ning kali nggawa pancingan Wong lali ora kelingan, wong lali ora kelingan. aduh dek aku sing kleru, aja dadi atimu, durung kowe wis nasu. Sosor bebet di sosor meri. Salahmu dewek mohon diwari, besok gak lagi-lagi. Kriwi dadi grojokan. Oh, ayo. Saben-saben elengke. Pulo-pulo wis becatku, ya dek ya wis pancen dadi nasibku. Tak suwun marang sliramu, aja dadi runtinge atimu. Genti awake dhewe Mas sing drama ngono kuwi Mas. Ayo. Ya. Ayo. Apa? Ngono kuwi mang lho Mas nyanyi ning room ayo. Piro sak jam? Ngono kuwi lho. Fatin. Iwak cucut dimadai kang macem-macem ini bawura. Aduh Mas, Neng pasar kok tuku cipil, dok samarian rata pikir. Aduh dek ojo kuatir. iki lho Mas senanganku. Iya. Aku anggur nyanyi iki nek kelingan sampean. Kelingan tidak. Iki lho. Manuk gagak awakku pancen sengaja pancen dijarah. Aduh Mas, sakit hatiku. Ono kadal kok ngombe oli, yang tak budal ojo digondeli. Aduh dek ojo digondeli. Bang kacang kembang kadele elae lopak grake dadi gawe yen pancen dikarepake ayo terno mulih bae. Terima kasih Mas Lidik Tuk. Ya, Terima kasih, Dok, terima Ayu. kasih. Aku tak duduk dulu ya sayang. Iya. Apa tak? Duduk. Terno. Alah liku kita kudu diterne lah. Terno takku terno. Aku Oh, gak iso ngeter iki. Diajeng Prigel. Coba rene. Ah, iya. Diajeng Prigel. Serempet. Duduk. Diajeng Dawuh Kang Mas. sawetara. Bojomu nyapa to kok dadak ngendok rono ki kok iso. Aku kanggo tibake. Sawetara ndak derekke kondur ning kedaton ya, Dik. Kene.
sumpah lan prasetyaku kepiye-kepiye panggonku ngetutke rasa tresnaku. Ayo kondur bebarengan ya Dik ya. Injih Kang Tuk Mas. tuk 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 tuk. Iya. Nah, ini. Nah, tuk tuk tuk. Sik, Mas. Rada metaraman. Batune bojoku sik ngedrop. Lah kuwi ra gawe mic kok lambene banter kok. Piye, Mas? Aku mau lo ditok-tok, Mas. Aku yo tok-token kok, Mas. Ayo, Ayo kepiye to? Ayo ning kowe njaluk ning ndi? tok-tok. Eh? Tok-tok terus diiringno terus lungguh ngono kuwi lho, Mas. Tuk Mas. Duduk, duduk. Jajeng Mary. Dalem Kang Mas, aku seneng nek sampean ngene iki no, Mas. Mengingatkanku pada masa lalu sampean pas gandrung aku kaya ngene iki lho, Mas. Jajeng Mary. Hmm. Wis mulya dhewe kana. Kok mbok kan mulai ke kepiye? Yo Kenopraan diderekke. ngono kuwi lho, Mas. Gawe kata-kata sik. Ora usah samar, ora usah kuwatir. Tresnaku mung karo kowe Cahayu. Napa leres to Kang Mas jenengan ngendikan ngoten niku? Aku kondo bloko ya diajeng ya. Tapi jenengan mau lirak-lirik kalih ngono. Mripatku mung lirak-lirik ning atiku tetep kanggo kowe Cahayu. Ya terke. Tak tungtang tak yang tak. Ayo ndang ketut. Tak. Ya ya. Nang ya. Tak. Kok ngono? Bareng kowe mlaku koyo ngono apik Cahayu. Piye Mas Nudu? Koyo bangsong. Lah yo iki sing ngendangi rada senimpen kok. Budulmu. Bangsane. Mas Par. Mas Parsito. Pripun Mas? Iki lak Titik. wau nduk prigel pun. Nggih. Kali Mbak Lurah. Nggih. Mary nggih ngoten. Nggih. Iki kesempatan malam hari ini kula saged derek panjenengan. Nggih. Kula ngampil ingkang penjan. Derek pun Toh. niki Nyumanggaken panjenengan milih Milo. Nggih. Mbok pilih wonten serat. wonten. Oh, nek Mas Parsito ki Bebas, kok. bebas, Kene, merdeka, kene, merdeka nggih. Kula sementara tak milih riyen nggih, tak milih. Nggih, panjenengan milih salah setunggal sing gawan kula Iki saking kiri iki ora apa-apa. Kiri Nganjuk. Iki. Oh, Iki. iya, sama sik Ya, kene. Ya, menika nggih gawan kula. Niki. Ngoten nggih. Nggih. Oh, jadi gawane yo akeh men to. Kene Cahayu. Pun tidak. Awi njaluk gandeng. Mana? Kene Cahayu aduh. Lah ngene lho, aku lek oleh ki oke, lek kuwi mau oh alah koyo codot. Ayo codot-codot to iki. Tapi mang aku mbok gawe tapi rong bayar. Sampean ayu atimu modot ngono lho. Kok ngono to? Ayu tur modot Tak kira atine. Kowe codot. krungu piye? Codot. Berarti yo krungu tenang. Berarti ya tengen. Tengen iki tengen. Iya, Jadi iya, iya. krungu. Kene coba. Pon iki Nggih, nggih, purba wasisa ning sampean. Sugeng dalu Mbak Li Mbak Sange. Nggih, sugeng dalu. Ngono lho. Kenalan sik no. Lah kula kalian iki pun tepang to Pak to. Mosok wis kenal. Endah lo, endah jeneng endah. Endah. Salah WA kan. Sapa asamu, Dok? Rere Wah, Fatmasari. alah. Yo. Endah sing Sapa? Endah. Endah ki oh yes, duduk iki. Sapa? Rere. Rere Pak Sito. Endahe wong sidene didik barang kok telu. Re, Dalem. sehat ya? Alhamdulillah sehat. Ya, wis karo aku kene. Cih. Iki mau wis tembang sawetara. Iki saiki titiwantine jenengan bebas untuk memberi hiburan sebagai para penonton. Iya no, iya. Wis sapa lagune? Awakmu sik dodol korden bareng to? Hah? Dodol korden. Heeh ki mang selambune mbokku Ngawur. tak pedhot. Iki ki style bocah saiki ki saangger sinden gawe kenekan. Bojoku lek ngene kakean. Kayak sampirne kene. Kene Pinter dikai, tengah kai, mburi kai koyo pemean. Lah yo ora beda. Pakai anu ae, campur sari. Terminal apa kuwi Madiun Ngawi Jobi. Nah, ngono. Coba. Yo. Betul ngai Pak De. Oh Pak D. Wong seni kok nyeluk kancane kok Pak D. Keakraban. Timbang Pak D ya belum melik. Keakraban oke. Anu Pak D C Pak D. C. Nah gitu. Nggih.
tahu bulat. Yen aku kangen. Kira lulu. Aku kelingan kayak ning stasiun Kediri lho. No. Kereta ndoho. Kangen karo Dik Rere. Ta sawang-sawang fotomu neng kamarku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak belai-belai rambutmu, tak elus-elus pipimu. Awas kok Nyapa? aku yo bleno pasangan sitok lho. Oh iya, awakmu nek nganggur gak penak ya. Anu Bu, Bu. Niku nggih gawan kula niku saking Nganjuk. Tak golekne. Iya. Iki cara panganan ngono lento. Dadi cara panganan lento. Lento. Iya, bahane kok tempe bosok. Malah Saka kacang tulu. iki ya. Purun. Iki Nggih, malah mbok ibadah tape ini aku. dinikmati to. Ngene iki Disyukuri, malah penak. disyukuri ngono lho kok. Malah oleh. Mbok aja nyepelekke aja. Oh alah. Kok malah. Lagi Wis ben dirasakne Mas Kluthuk. lagi mendem ra kolu lho iki. Pomo mang sampean bersyukur oleh aku mesti oleh luwih apik. Dene mang mbok getuni kok malah ya luwih ngono kuwi to. Asline Dewa Jawa Togong ki nyabdo sang Tapi ra apa-apa. apa? Bener ra apa-apa. Alhamdulillah. Bengi iki nek neng bujul nek iki alhamdulillah wis. Sebabe, Mas. Ra udan nek iki untung enek iki. Lah nyapa? Dadi wene gluduk lho ya ini. Ya ora kok iso. Sayang. Ya. Ya Allah. Malah jijiki ya. Mas. Mbah Lurah ki karo kuwi yo kedanan ngawur ae. Ya nih Cok. Mbah Lurah gro-gro kuwi. Alah Mas yo mbiyen lho karo Mary obat terus bar Mary terus aku ngono Ya. lho. Kene lho Mas ayo Mas. Sampeyan ki mbok kene iki aja duwe kembang mawar ngene iki to, Nduk. Lah, Iki iya. kandil lho Mas ki. Aja duwe kembang kandil. Iki kembang bojo ki Mas. Diganti sesuk. Kembang apa? Kembang api kene iki kembang api dadi meledos gundulmu. Kowe ra sia-sia ora. Alah mbiyen kita apa to Mas? Ya Mas. anu biyen ketok elek saiki menemen ngono dadi Ngene ya, Dik. nggih kaos tangan bareng nggih kaos tangan bareng saya. Kaos tangan matamu tak kurite ireng kok yo. Kok kaos tangan piye? Bangsane. Ayo, Dadang. Iki wis tak blonyoi kunir barang lho Mas jane. Kowe ngerti, bojo kuwi nek masuk angin, cukup nggih tolak angin utawa antangin. Dek ngene lho iki. Ndakku kae mau kayak apa Mas? Tak keroki ngono. Tak keroki geger kok metu nomere to. Rumah sampanan kodhokno kok. Enek tulisane ngene. Piye, Mas? Coba lagi. Leset. Ayo, kaya kuwi. Yen aku Kaget aku Mas, aja banter-banter Mas. Ora omong loro bengok aku kaget lho Mas. Mbok ngono kuwi omong dhisik. aku arep nyanyi kanggo sliramu Ya cah. ngono lho. Dadi Bocah kok ayune kaya ngene. Lho kok malah kaya kethek. Lah kuwi yo kethek lanang kuwi kok. Iya iya. Alasannya. Sayang. Aku mang mbok ambung. Aku. Lho kok tibake truwok. Kowe ra sembrono. Ayo dibalekke. Ora ya-yaan ngono kuwi. Maksane. Balekke. Sorry ya sayang ya. Kadung mbok ambung. Malah komburi rambut entek kaya undur. Sepurane aku ora ngerti. Hei! Kadang-kadang Mbok wale malah kaya bokong kethek. Bangsane. ora ketok lho Mas. Sing apik ngene, sing apik ngene. Sik Amit pangapunten. Pangapunten. Ora usah pamit nang dhuwur ora usah pamit. Trauma apa piye wae kok dadak. Kadek kamu. Iki namanya iki
Kabutan gelungan lho, Mas. Lah iya, Iya dia. nyapa yuk. Aku nek pelanggan baru iki. Bangsane. Ayo, Cek jajal. gawe rene mak. Ini sing apik didol ndase piye? Aja. Yen aku kangen, Lah ngono lho, Mas. kangen karo sliramu. Tak elus-elus. Tak sayang jangkrik. Jangkrik. Min Jono min ya sih jangkrik. Aduh jangkrik. Nyapa. Loh, bojomu ki karepe memberi Aku perhatian Nah. lho, Mas. surprise kok. Perhatian, mbok gendong iki ku ketatap ngene amu iki lho. Grunjel ngene. Wis tak cepot ki lho, Mas. Biasane pengen nyepot ngono lho, Mas. Iki kok iso. Aja mbok cepot wingi ngono kok iso. Ora tenan. Langsung senep ning weteng. Aku iki Mas yo ngono nak sampean selingkuhno, atiku yo lara, Iki Mas. latine kene iki atine. Lara atiku. Tak sayang. Sik tak balik niki lu nyocok cangkemku nggo. Oh, malah tak jrongkrok nek tenan iku malah. Modele kaya ayu-ayu. Aku gumun. Hei, kowe ro nek turu kuwi. Ketoke saiki dandan cinden ayu. Kuwi mau ning jero elep budal bareng rombongan. Dipoto kancane. Aja ngelokne lho. Ambak kaya niki. Belan ono to, Mas. Ambak kaya niki iki gendane Pak Gendut iki. Dibelani ngono dinyo. Tak sayang, tak elus-elus rambutmu, tak Iku belem-belem jebol nang kok. pundakmu, terus tak odot ilatmu. Ayo ojo to, Mas. Sarono, Dok, sarono, Dok. Coba sampean madhep. Ilat kok diodot iki lho kata. Apa Lho kono lho wis. kowe ra krasa Sumpah ada nyanyi ya. dapetin Aduh, sik. sing Suaramu kurang enak, Dok. Suaramu kurang enak. Dan masyaallah. Iki mimik nggone AA. Tanganmu kaya ya. Matur Mimik. Alhamdulillah. Kayak lho Mas, kayak diombeni lho Mas. Aku kok gak ngombeni to, Mas. aku haus. Men aku ya. Njur jeding ngono tak tambene. Wis nasi yo. Waduh, kanu Dik. Apalagi sayang. Cuk. Keringetmu kasihan aku. Aduh. Mas. Ngono kuwi lho perhatian kaya ngono Mas. Aku mbok dilapi to Mas. Aku mau dilapi. Bener rambutku dhewe, rambutku tanggonmu Mas. Iki serbet ini iki. Ora serbet wi, anduk wayang. Oh iki anduk wayang. Jek. Apa kowe ra krasa dapetin saben dino ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Yus. Bareng kanca-kanca campur sarinya Indonesia. Yuk Kang, sikat sak jiose. Apa ki campur sari jenenge? New Kentir Indonesia. Oh, gentara nada ngono kok. Wis jase kono kok iso. Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Iya. Nyuketer Ayo. Budhe ke diantar Aku tak sana. mulai Ya udah wis ana. dodok rono lho. Ya, liwat pinggir engko liwat ngarep teko Satpol PP ya. Aku ndek iki digaruk dicul neneh kok iso. Colne wis rada ketuwek. Ketuwene rada enom ya diopeni dhewe. Iya. Mas Marsito, Tripun. nyektosipun lumampahing pagelaran menika gumantung saking panjenengan. Nggih. Rono kula kalian Mas Milo namung nempel wonten pakliran. Nggih. Dados sak gaduk-gadukipun sak kecakup-kecakupipun wonten ing pagelaran sedaya dipun lenggahaken wiwit saking Nggih. muda, sepuh, semuanya disamaratakan. Nggih kedah ngaten. Nggih, nggih. Pak Nggih. niki Menika kula nggih mbeta presiden kula sak menten Nggih, katahe nggih. nggih.
Kedah dipun jumenengaken. Monggo, monggo. Sama sih. Satu persatu. Dua, ya kene. Nah, dua enggak apa-apa, dua. Iya, iya. Mas Kluthuk panjenengan tangkleti asmane sinten Nggih, kersane? Mas Dito. Ah. Mas Dito. Oh, pun kita. Ya. Wis nyogon kabeh telu gon kabeh. Ya. Asmamu sapa Nduk Cahayu? Nggih, sugeng dalu. Iya. Kepangaken nami kula Matrika Risandri Artania. Jenengmu apik men to. Sik sekolah jenengan. Nggih, Kelas pinten? alhamdulillah. Kelas pinten? Kelas 10 Kelas 10 iki berarti SMA Kelas ya. satu Kelas 1 SMA. SMA. Ya. Sekolah nih tidak Teng SMA Negeri 3 Nganjuk. nganjuk. Nggih. Amin. Pokoknya sekolah terus. Nggih. Saman, asmane sapa? Kok mencap. Kita awakmu sombelek tuwek gualak. Sabar dong. Namamu siapa? Happy Surya Octavia. Mbok meneng atuh. Iki tekon nang ngene. Asmane siapa? Happy Surya Octavia. Nganjuk. Nggih, Kelas pinten? 10. Oh padha kelas 1 SMA. Nggih, Sak sekolahan. udah. Oh beda sekolahan. Ya wis bebas. Sampean berdua ape nembang apa wis nyanyi apa bebas. Iki mumpung iki nggo elektron sing Pakde aku nih nggih. Sekitar tak tekok riyen. Aku mau mendak Cahayu. Itu sih Oh ya. Pakde. Tentang asmara. Diisi kita sembilan nyamut jenenge. Dek, kita sembilan lintang asmara nduk. Oh, lintang kitir. Lintang asmara. Lintang Duet. asmara. Tuh, duet nih, Nduk. Nggih, duit malih. Duet gitu. Duet iki nyanyi wong loro lho, duet. Apa duet ki sing dipangan ning lat biru kae. Kayak duet. Duet iki sak mangkok 900. Dawet. Dawet ki pakai renang kae. Kayak cawet. Mas, style pun style. Ya, duet. Dewe no rasanya. Duet nah. Ya. Asli kayak mesti. Tak kirim ke karo dulur-dulurku. Ya. Pokoknya sehat selalu, Amin. bahagia. Ya, ini. Ya, sip, jos. Kene dok, rada maju dok. Nah, sip. Yo. Sikat. Siang pan toro ratri mengeling manising ati setiaku bisa angduweni marang sang Yesus